musik sing arep joget entuk yo. Bisa turu tansah kelingan sira sayangku. Kebareng lajeng nih Pak, kebareng lajeng nih, sareng kulo, yakin? Yakin lah sumpah. Cius, swear. Yakin lah sumpah. Yakin lah sumpah, bolokin. Oke lah kalau begitu tidak jadi masalah, yang penting kita bernyanyi bersama teman-teman dari Bermata ya. Insya. Iya. Preng kuning dadi saksi, ono Tengger, Tanjung Sari. Sliramu ra ngerti yen mring kuning agawe kangening ati. Apa sih? Sumpah demi Pak Lurah loh, yakin. Yakin. Jale. Kuki. Pak Lurah, jenengan sakit kikuk ngono, Pak? Hah? Masa wis ora iso. Oh. Wis mati to. Oh, tetep ora iso, kono wis ora iso kikuk, kono wis ben ora masalah. Banti, Mak. Sakit. Piye? Kikuk.
Oh ngono, yo coba jajal ya. Coba. Mbah Dima. Mbah Dima. Mbah Dimo. Iya. Gigi. Aha, yo. Jajal yo. Mbah Dimo. Monggo, Mbah. Gigi. Iki apa to? Lah iki lah. Wala iki. Coto iki. Iki ketoke urung paham. Oh lah, kan Mbah Dima. Mbah Dimo. Mbah Dima kalau bahasa itu harusnya yang gager-gager kelama. Iya, jajal Mbah Sugi. Hah, jajal Mbah Sugi. Menika Bu Mbah Utin Dimo. Heeh. Mbah Utin Dimo iki piye? Mbah Utin Dimo. Bagianku. Oh iya. Oke, Mbah. Jajal titik mawon. Titik mawon. Saged boten. Masa kayak gigi. Boten saged? Yakin. Iki orang Mbah Sugi orang ngatasi kok. Orang yakin tenan. Piye? Mbah Sugi. Ora apa-apa wis to, Gur. Gigi. Titik mawon. Iki dulurku tuwa ya, kowe ora karep biayaan kan ora wani. Ngawur. Ora apa-apa kok. Ora mboten napa-napa. Wong ora biayaan mong Gur. Gigi. Ngoten rok kok. Yo Mbah. Ngene Pak RT ki lho. Wong disan kok ae. Pak RT kancaku dhewe. Yo pisan jajal. Gigi. Ji Rukya. Nyun pangapunten Mas. Mboten saged. Saestu mboten saged. Aja Mas, wis ayo Mas sini Mas. Aja Mas. Pripun? Eh. Sok memperkosa itu man. Mas, ngendikane ibu nek di apa dipaksa engko ndak ora enak sing ngeroki lho. Heh? Ndak masuk angin jare ora enak sing ngeroki. Ndak masuk angin? Iya aku ki senggel, aku ki dudu. Engko nek nganti masuk angin piye coba? Waduh. Senggel. Basane senggel. Ijen ngono wae kok senggel. Basane kamar entah heran. Kok iya. Mula piyambake iki senggel. Dadi iku ngono ge saiso. Kok iya masalah ngeling-ngelingi jaman sing wis-wis. KSO 2. Dadi kelingan sing ora-ora. Nek ora iso iku berarti kukik. Lah cedhok wong tuwa kok dinggo dolanan ya. Ya awakmu kok ya. Ya ngono kuwi. Preng kuning dadi saksi. Ana tengger Tanjung Sari. Apa sliramu ora ngerti yen preng kuning gawe kangen. Kue dadi nek.